Bu Sari, Mbak Diah, Mbak Sri Mulyani, Mas Bino, itu elit Mbak. Tinggal nunggu istirahat menika. Mas Gun? Pak Yaya. Pak. Pak Daryono saking Blitar. Kula badhe matur pisan. Kula ngaturaken gunging nuwun dumateng Bapak Ibu ingkang sampun kersa rawuh wonten griya Kakap Raya 36 Minomartani Yogyakarta. Kaping kalihipun wonten sambungipun kalian pakaryan kedamelan. Estunipun kula sampun damel kegiatan ketik mengetik dokumentasi menika iwit taun 1990 gangsal ingkang nindakaken Mbak Sri Mulyani. Kalih sak menika bilih wekdalipun sampun 3 dosa. Kalih Mbak Diah iwit taun 2000 sekawan. 21 tahun. Tahun 2006 kula kontrak wonten Deresan. Sakjaripun penerbit Kanisius. Ten mrika 21 tahun. Ngetik saben jam 09.00 ngantos jam 2 siang. Dinten Senin ngantos Setu. Nah, rebagan kula damel upami teng mriki dos pundi. Wong mrika nggih cara kawontenanipun telas kontrakipun. Lajeng kula izin Pak Buyono bukan kali sedaya lingkungan teng mriki saben dintenipun mangke wonten mbak-mbak kalih menika ingkang badhe ngetik nerusaken pedamelan ingkang rumiyin. Order saking Semarang Bu Iwis menika sering dandakno damel buku kangge pengajaran siswanipun teng Kendal. Terus kali Pak Daryono menika sering memberitakan lewat Indosiar. Rumiyin nate wayangan teng mriki kan ya nggih Pak nggih. Nika saben dinten medal wonten Indosiar. Terus